Bekasile kok melok harga. Tak salah piye. Piye? Iki sik bekasile. Aja ndelok cilike kowe lho, Bang. Lah terus piye? Delok otote balung lan kawate. Otot kawat, Balung besi. kira balung kiri. Nah, iki lho. Ayo rame-rame ono apa iki? Wah, goblok kemleh Pak Bang. Kok iso goblok? Iki ono kentok. Prak, kentok. Prak. Ono ketoprak. Iya. Ketoprak jenenge apa, Mas? Waduh, masa itu yang biar lebar. Oh, kena aku betah lalinan ono basa. Ketoprak jenenge langen wandong. Pimpinane sapa, Mas? Pimpinannya Bapak Anam Subagia, Sing beda. Elvi Nurwisnawati. Wonge cilik dhuwur. Cilik sing Ayu dhewe. Tapi ana sayange. saya piye, Bang? Seneng mangan lombok. Tak. Oh, perut kowe. Ya, syukur alhamdulillah ya Pak Bang. Ya alhamdulillah sama ditimbali waktu Bajo Mulya kene. Yo ditungano muga-muga warga kene tansah panjang yuswa. Kata rezekine tahun ngarep padha munggah haji. Kowe karek omonganmu iki dadi donga. Genten. Genten iki ndonga iki siji ae sing penting Pak, sing penting iku berkah. Berkah yo berkah. Ning aja lali karo kewajibane. Wajibane piye? Ya kudune kowe karo aku tasan libur. Ngipun dengan awake dhewe saka etan. Perkenalan sing model piye, Mas? Ya cara etan gending. Etan kali apa ndi? Untuk etan kali ya. Ya, rumana ya. Oke. Anakku. Akan orang perkenalan kok buat telek-telek. Perkenalan lebar kok jenenge iki ku anake sapa kuwi le. Lho anakku nek camat ngono kok. Oh kowe ku anake camat kok biantang mbah. Lho jelas ganteng. Lho kok kurang manis sih? Manis sapa saka petelat. Nah, sini. Ben. Alah, kowe anake camat aku yo iso. Jajal dompet mau. Cuma aku tak maju sini. Oke, baik. Kok malah ngerti kacane aku malah lali. Bisa jelali. Nah, aku tak maju sini ya Bu ya. Oke. Gimana? Tuku cangkem. Alhamdulillah. Maling ora. Alhamdulillah. Jangan maling. Ayo maling ku elek lho. Elek apa aku iku sing garah maling iki apik ya.
Lho malah kok apik konsepe piye, Bro? Maling 2020 iki apik. Apike manggon ndi? Maling njaluk mangan warga Bajul Mulya kene. Baju mulya terus wae ngono. Nang ndi? Baju mulya. Ayo Bajul Mulya. Baju mulya baju lho. Urung-urung ku. Kayak Siti. Ayo. Ya wis, ayo Bang. Nggih.